أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرة الوالد هذا الكتاب ونفعنا بالكتابين آمين بسم الله الرحمن الرحيم متى جعلك في الظاهر ممتثلا لأمره ورزقك في الباطن الاستلامة لقهره فقد أعظم المنة عليك Mata semongso-mongso ndi ja'alaka datusake sapa Allah ka ing sira fi dzahiri ing dalem dzahir mumtathilan ingkang manut li amrihi marang perintah Allah wa razaqaka lan paring sapa Allah ka ing sira fil batini dalem batine al-istislama nyerahake Allah liqahrihi marang kekuasaane Allah Ta'ala Bapak ta'zama mongko teman-teman gawe agung sapa Allah al-minnata ing kanugrahan alaika ing atase sira hikmah menika nerangake bilih nalikane Gusti Allah maringi tegese zahire kula jenengan sami niki mumtathilan wong sing manut niki pripun manut niki ya taat terus tiyang sing taat kali Gusti Allah secara zahir contone terus nalikane Gusti Allah ngeken salat kula jenengan sami napa salat nalikane kula jenengan sami digawekan poso Ramadan ya dilakoni nalikane pangeran larang mendem orang ngombe-ngombe sing memabukkan atau konsumsi pil terlarang tiang kali ini boten nglakoni aja dipamit lah tiang-tiang sing ngeten iki secara zahir tiang bae mumtathilan diambil tiang bae napa nglakoni sing diperintah makanya Gusti Allah napa mumtathilil amri niki wonten taat niki wonten kalih cuma mriki disingkat namun mumtathilan li amri terus wonten malih wa mujtaniban linahyi jadi nglakoni sing diperintah ngedohi sing dilarang mboten namung nglakoni tok sing diperintah jadi Gusti Allah niku nak nalikane ana wong nglakoni sing diperintah tapi yang nglakoni sing dilarang nah niki padha wae ya Biambai sholat tapi diambai yo korupsi nolong sombong. Ya seperti itu. Ini bukan nopo. Cara wong niku mboten saged dados sae. Mboten saged dados sae tiang-tiang model ngeten iki. Dadi kudune pripun kudune nglakoni sing diperintah yo ngedohi sing dilarang. Napa sing dilarang didoi, apa sing diperintah dilakoni. Nah ini yang saya kudu ngeten iki secara zahir niku ketok zahir niku ya zahir niku njaba secara zahir niku ketok didelok wong kaya wong salat niku ketok ya kula jenengan sami nalikane salat niku akeh wong sing roh mboten angsal kok terus debedep ngaku aku wis salat ora ana apa-apa ora ana sing roh nek terus umpame kok tiambae jongo terus mriku itu anak boten ngoten tiambae niki kok kamar wae ra tau metu jero kamar ya ora sedingin sono wis ra ono teng ndi ketika isuk sampai dalu peteran ndi wong ora kabeh sono sak keluargane iki semerep dadi wong ora kabeh mesti keluargane iki semerep wong kono terus ra tau metu langsung dadi pertanyaane ki salate piye ngoten soalnya wong salat niku ketok ya wong salat niku napa ketok niku maksudnya mboten kok dipamerno mboten ya pancen syariat salat niku ketok jenengan jamaah niku kan ketok mosok ape ditutupi awake mboten lampah ngene masjid nak ketok putah-putah nggih rupa ngoten lha mosok ape mlaku masjid awake tutupi jaketan mboten panas yo ketok kan yang sing jaler sarungan, kopiahan, ngoro masjid, terus saja. Yo ketok zahir, jadi ketok kabeh wong so. Sejatosipun hal seperti itu ya manfaatnya. Ya.
Dengan berangkat jamaah ngoten niku akhire didelok wong akeh, roh wong akeh. Manfaate napa? Paling tidak muga-muga wae sing delok niku pencut, sing delok niku pengen, sing delok niku duwe atine, nek atine ana rasa pengen. Minimal dene iso ngrentek teng ati, ya Allah kapan ya aku iso jamaah koyo Mbah kae. Jadi minimal ngoten niku. Jadi pada jenengan mboten rasa kadang ngeten iki. Tiang-tiang sing jamaah kadang gak ngrasakno hal seperti ini. Model-model kaya ngene kadang gak dibatin no atine. Padahal nek jenengan mlampahke griya, mara masjid utawa mara musala, ya ngene jamaah. Niku secara tidak langsung maringi contoh. Maringi napa? Contoh. Kayak contoh karo wong liyane. Minimal karonan anak turune. Minimal kalih anak turun. Paling minim temen ngai contoh sing apik. Kula niki nek salat ning ngoten, kali anak-anak dicontoh, ditiru. Kali bocah-bocah niku ditiru nek kali salat ngoten. Iki pancen carane mempelajari atau mengajari atau mengajarkan, nguwarai bocah-bocah niku ngoten niku. Bahkan wong sing gedhe niku diwarai. Terus diwarai iki contoh. Mari wong tuwa ini penting mari contoh ingkang sae. Kraten wonten kalih Gusti Allah niku didadekno ibadah niku zahir. Ibadah niku napa ketok. Ora ono sing disimpen ketok. Ibadah niku ketok. Roh kabeh wong niki babagan sing wajib. Sing wajib niku didono wong akeh. Lah kok nak ngarani kok gak pamer, yo niku urusan mburi babah ora ngurus. Wong liya ngarani apa ora usah ora usah gubris, Jenengan nek nalikane jamaah ngoten berangkat diarani wong akeh napa ora usah diarani, ora usah digatekno. Ora usah bedhaki nek karo wong kene, ora usah diupeni bedel-bedel ngoten. Sepenting duwe niatan napa ibadah ditata atine iso lillahi. Nah ini terpentingnya itu mriku. Ane kula jenengan sami tetep ya. Dadi nek tiyang niku nalikane Gusti Allah ndadekno wong iki secara zahire mumtasilan li amri, nglakoni sing diperintah lan metuhi sing dilarang, wa razaqaka fi al-batin al-istislam. Niki gandengane niki napa? Gandengane nalikane zahire ibadah, batine niku pripun? Batine niku pasrah. Istislam niku nyerahake awak marang Allah Subhanahu wa taala. Jadi awake niku maksudnya awake niku termasuk nasibe. Nasibe diserahno karo pangeran. Piye sesuk diserahno karo pangeran. Piye sumben ya diserahno karo pangeran. Sesuk iki berarti sak nang dunya, nek sumben iki akhirat sumben. Ini kabeh dipasrahno kali Allah Subhanahu wa taala. Ini jenenge fil batin wa razaqaka fil batin al-istislama liqahri. Jadi ana wong kok secara zahir tiyambake ibadah, secara batin tiyambake masrahno hasil ibadah, masrahno nasibe piye somben, masrahno nasibe piye sesuk. Aku sesuk iso mangan to ora ya. Ora mikir pasrahno karo pangeran. Serahno karo pangeran, Aku sesuk alon to ora, wis ora mikir. Aku sesuk badhe to ora ya. Niku tiyambake boten niki. Karena nek wong kakek mikir ya iso stres. Wong yo kakek mikir napa stres. Nah, kraten wonten kula jenengan sami nalikane ibadah. Ya zahire ibadah. Tapi batine iki gak iso pasrah marang Gusti Allah. Gak iso nyerahno awake marang pangeran. Nah, ini berarti napa ibadah zahire iki kirang sah. Dadi nalikane kula jenengan sami nggih pun diparingi rezeki iso salat jamaah. Salat jamaah niku rezeki. Dikai rezeki kenikmatan salat jamaah. Belala atine iki usuk isek urung iso pasrah. Jadi urung iso nyerahno saestuman Allah taala. Berarti napa? Ibadah ini kurang tenang. Jadi zahire ini kurang saestu. Nah, koreksiane pripun? Cara memperbaikinya pripun?
Cara ngapine ya iku nak nalikane ibadah niyate kudu dilurusno. Niate kudu diapikno, niate kudu diperbaiki. Dadi niate kudu napa lillahi ta'ala. Aja krana sapa-sapa. Lah insyaallah kok batine istislam. Kathah ya di antara tiang-tiang sing ibadah niku modele ngoten iki. Dadi nalikane dene ibadah niku ana wae karepe. Akhire batine niku mboten saged atine ora iso nyerah. Ora iso nyerahno tenggene pengira. Apa wae permasalahane niku koyo-koyo dene gak terima. Wong jenenge wong gak nyerah berarti gak terima. Koyo dene piyambake nalikane sregep ibadah delalah kok dikai lain. Atine berontak. Krana kok ibadah kurang pas. Jadi ibadah kurang lurus. Ini koreksine teng mriku, dievaluasi teng mriku, didelok-delok nak atine niku urung iso pasrah saestu kali pengiran, masalah napa mawon, entah masalah anake, delalah anake sing nakal seumpama, terus ana rezekine seumpama sing kurang, terus di masalah dunya napa mawon kok dekne iki sik urung iso pasrah saestu kali pengiran. Sek diganggu wae. Dadi atine iku sik urung trima, nggih. Pasrah niku sik urung trima kali Allah Taala. Dadi takdire niku dereng diterima. Krana nggih takdire gak enak kabeh. Duwe anak kok nakal, terus duwe rezeki kok seret, terus duwe tangga kok ya ganggu wae, duwe napa malih. Nah niki pikirane dene gak ora nyerahno karo pengen. Jadi pikirannya berontak. Kabeh niku koyo gak enak kabeh. Padahal dene napa sregep ibadah. Berarti sing perlu dipertanyakan ngibadahe niki kirang tenang. Ibadah sing kurang saestu. Krana nalikane Gusti Allah maringi rezeki ibadah. Dene dikai apa awak secara zahir sregep ibadah delalah batine kok dereng saged. Ah niki pripun? Berarti kudu terusno. Ibadah itu diperbaiki. Diapiki nah. Salate nggih diapiki. Ya aja sampe kaya ngoten-ngoten niku wae. Ah sering napa jenenge sering terjadi te mriki niku ya tempat biar khususnya. Niku nak nalikane jamaah niku modele ngoten niku, mentane komat lagi berangkat. Ah niku perlu diperbaiki. Ini diapiki nah. Aja ngoten komat lagi berangkat. Nah iso niku pas adzan siap-siap. Nggih. Pas adzan napa siap-siap. Adzan siap-siap nggih krungu adzan, penggaweane apa dilareni sik. Nah, engko bar adzan awak dhewe siap berangkat tenggene masjid. Nah, niki termasuk perbaikan mriki. Lah nek cara keadaane padha wae, nalikane komat lagi belayu-belayu cepet-cepet. Nah, niki termasuk napa nggih iso batine mboten saged istislam. Angel atine niku ape kon nyerah pasrah marang pangeran niku angel. Ranten sing paling inti yaiku wong urip nang donya niku istislam. Istislam niku nyerah karo pangeran kudu nyerah. Ora nyerah yo tetep kalah. Menungso ape menangno saka pangerane ora iso. Nggih. Kula jenengan sami ape ngalahno Gusti Allah ora iso. Ora mampu. Ora kuat ape apa? Ape apa? Mboten saged. Sing sekeca niku yo menyerahkan diri, istislam. Istislam nyerah. Kaya dene wong perang ngoten niku. Perang niku sadurunge perang dene angkat tangan. Aduh, angkat tangan aku ora mampu. Nah, niku kalau pangeran kudu ngoten niku. Panjenengan saya udah model ngoten niku. Pokoke dipasrahno kabeh kali pangeran. Kok sing ngatur Gusti Allah. Wis napa mawon susahe donya, nggih akale urip wis dipasrahno pangeran ora saudi. Ora saudi kula jenengan sami. Tetap didepi tapi tau kabeh niku dipasrahno kali Gusti. Kuna artine saged ngeten iki faqat a'dhamal minnata alaika. Niku termasuk peparing anugerah ingkang ageng. Dene sregep ibadah artine ya pasrah niku termasuk peparing ingkang ageng. Anugerah peparing ingkang ageng.
Jadi dekne dikai weh-wehan saka pangeran. Cara wong niku rezeki sing gedhe niku ahli ibadah, atrine yen apa pasrah. Pasrah tenggene takdire pangeran. Mboten berontak, ora protes. Ora dekne terus nalikane nopo. Wong biasane protes iki perkara ingkang sing boten sae. Perkara sing ora enakno. Tengah awak ini pasti banyak orang yang protes biasa. Kaya dene nak jenengan numpak napa kol ngoten niku. Ya numpak kol kok delalah medun pabeyan didukno nang pasar. Protes karo wong iki. Muring-muring karo supir sunane supir suntai. Pabeyan pasar piye karo bunga. Nggih ngoten iki jenenge protes. Nggih. Protes kalenan supire niku Pak. Lah sakniki Gusti Allah niku nggih napa ibarat kados supir nonton niku sing nyupiri kabeh kula jenengan sak. Nah, apa dhewe dilakono ndi ya kudu manut, ora usah protes. Ora usah napa protes. Dadi napa piye wae, nggih modele piye wae. Dadi wong sugih, wong larat, wong ra duwe. Ya ora usah protes. Nah, biasanya sing protes niku perkara sing ora enak-enak ngoten niku sing kados contoh tau medun ngoten niku Pak. Ya medun pabeyan kok diduno nggone perapatan mampon ya muring-muring. Ya. Secara muring-muring. Tapi nek sing medunno niku pangeran ora usah muring-muring. Panjenengan sami mboten prayogi, ora oleh muring-muring. Pokoke manut wae takdir Gusti Allah pripun. Nek Gusti Allah dadekno piye, di model kaya piye kudu napa manut. Tetep ngibadahe, tetep taate. Kadang wonten tiyang sing napa sing imane kurang kantil, imane rada tipis niku biasane tiyambake niku nak nalikane idza masau syarru kana jazua wa idza masau khairu manua. Dadi nak nalikane oleh syar niku elek, perkara sing ora disenengi ati. Contoh sing penak niku ya kaya wong sing nalikane lagi lahir ngoten niku. Niku sing enak diomong nang niku tok. Kalau niku nak lahir niku ora enak kabeh atine. Pemenang lanang pemulih ketemu bojone iku piye-piye ngono kaya segan pripun wani gak wani. Modele ngono. Mulai sunane bojone ora oleh apa-apa. Mulai muyang sak kilo tok muyang kok turu. Dingono nang malah bingung kabeh. Akhire tiyambake ngoten niku. Krana apa? Perkara elek niku sing ora ngenakno ati, menungsane jazua. Jazune kaya napa mutung modele. Jazune pokoke atine ra enak kabeh. Muring-muring. Lah sing diuringi niki pangeran. Krana dene paham pangeran sing duwe takdir. Pangeran sing duwe takdir. Akhire wong sing imane tipis dene langsung kadang ngucap teng atine. Lah iya ibadah ya Allah ya ene saleh iki wae wis ora salat tahu. Anu kok malah susah ya. Wong sing model ngoten niku malah apa? Nemen. Subhanallah. Padahal niku nak wong paham niku lagi diuji. Model ngoten niku nak lagi diuji karo pangeran, nembe diuji karo pangeran. Iku ujian sama pangeran. Makanya kita napa kudu paham. Kula jenengan sami kudu paham. Didelehno ndi wae karo Gusti Allah kudu napa nyerah. Kudu pasrah. Kudu manut ya kaya wong medun kol ngoten niku ya. Ngomong medun SMPI duno ning masjid mriki wis biasa wae, ora usah cemberut. Ora usah muring-muring karo pangerane ora usah muring-muring. Ya pancen ngoten niku. Gusti Allah niku duwe kehendak. Kula jenengan sami duwe karep, tapi Gusti Allah duwe kehendak. Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Jadi kabeh sing dikarepna menungso nggih kabeh niku sesuai kehendake Allah Taala. Maksudnya ngeten, sing didhisikno niku kehendake pangeran. Kula jenengan sami duwe karep. Karepe wong iki penak. Karepe wong niku ya Allah, karepe. Tapi Gusti Allah duwe kersa. Karepe wong niku ya ora akeh, tapi Gusti Allah duwe kersa. Karepe wong iki panen terus, panene akeh. Tapi Gusti Allah iki duwe kersa. Kabeh niku sesuai kersane Allah Taala. Sakarepe pangeran, sesuai dengan kersane Allah Taala.
Gusti Allah kehendake pripun kula jenengan sami kudu manut. Makane nalikane wonten tiyang nggih, tiyang niku modele macam-macam. Nah, kula tembe dibagi bagi 3 ngono. Wonten tiyang sing ahli ibadah, sing dhuwur dhewe niki ahli ibadah secara zahir, terus batine niku atine pasrah. Pasrah kali Allah Ta'ala, atine niku tunduk saestu kali Pangeran. Nah, niki tiyang sing diparingi kaanugrah kathah kali Allah Ta'ala. Terus wonten tiyang sing modele zahire niku ibadah, nggih kali Gusti Allah dikai zahir ibadah. Tapi batine niku napa mboten purun istislam, ora gelem tunduk kali Pangeran, ora gelem pasrah. Iki senengane protes wae. Nah, niki tiyang sing menengah lah, bisa syukur jeneng ibadah. Terus wonten malih wong sing ora gelem ibadah, ya senengane protes. Senengane niku wis pokoke gak gelem pasrah. Niku krana mboten purun ibadah. Wong sing ibadah niku ape pasrah kadang yo angel, apa beneh gak gelem ibadah. Ane kula jenengan sami nek diparingi zahir ibadah, secara zahir ibadah niki kesempatan. Asline napa kesempatan ben kula jenengan sami secara batin niku saged napa? Saged pasrah kali Pangeran. Secara batin niku iso pasrah kali Gusti Allah. Nah, niku seharusipun to mriku. Dadi malikane kula jenengan sami zahir ibadah, nah batine niku nek iso napa? Ya pasrah kali Allah Ta'ala. Apa wae nasibe ditampa, ora usah protes. Kula jenengan sami ora usah banding-bandingno karo wong akeh, orang mulia. Ya, anten wong liya nganti rezeki, khususnya masalah rezeki. Makanya wonten ulama niku maringi napa? Maringi napa? Rumusan atau maringi napa jenenge ramuan. Ya, ramuane niku ngeten. Wong niku nak pengen bejo donya akhirat, nak nalikane urusan dunya niku kudu delok sing napa sing nak nalikane urusan dunya diambake delok sing napa jenenge ngisor nggih, nak nalikane urusan akhirat dene delok napa dhuwur. Maksude nak nalikane dunyane niku aja delok sing sugih, delok sing sak ngisore. Tapi nak masalah ibadah kula jenengan sami delok sak dhuwure. Wong sing sregep jamaah awake kudu sregep neh. Nah, saged ngoten. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiyang-tiyang ingkang sae nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad hamdan shakiran hamdan na'iman hamdan yu'minu 'ala mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu laka syukru kami bagi jalali wajhika karim wa'adhim sultanik. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanfa'na fid dunya wal akhirah, zidna hudan, zidna tuqa, zidna istiqamah, zidna rizqan halalan tayyiban mubarakan kathiran nafi'an bi rahmatika rahman.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت